Sumangajeng para pamirsa, kalih kula Jovincia Natasha Putri, kula teng mriki ajeng mbritakaken babagan demo nglunjake regi BBM taun 2022. Polda Metro Jaya ngandhakake kurang luwih 2000 demonstran saka unsur mahasiswa isih ngenggerisi ing kawasan Patung Jaran Arjuna Wijaya, Jakarta Pusat, Selasa 13 September 2022. Kepala Bagian Humas Polda Metro Jaya, Kombes Endra Zulpan ngandhakake demonstrasi massal nglawan kenaikan rega BBM nganti jam 7:30 waktu Indonesia Barat durung bar. Masa aksi kabeh lungguh bebarengan ing saubengé patung jaran tanpa menehi pidato utawa nindakake kegiatan apa wae. Saiki 2000 mahasiswa saka macem-macem universitas ing Jakarta lan sakiwa tengene isih ngadeg ing saubengé area patung jaran. Padha lungguh lan ora menehi pidato. Selasa 13 September 2022. Kahanan ing lokasi demo isih kondusif. Sanajan para demonstran milih tetep lan ora gelem bubar. Sanadyan mangkono, aparat kepolisian tetep ngupayakake tindakan persuasif kanthi mbujuk masyarakat supaya enggal-enggal mbubarake saka papan patung Jaran Arjuna Wijaya. Demonstrasi kasebut minangka tanggapan saka mundhake rega Pertalit, Solar lan Pertamax Sabtu 3 September 2022 jam 2:30 waktu Indonesia Barat. Rega Pertalit mundhak saka 7.650 dadi 10.000 saben liter. Solar mundhak saka 5.150 dadi 6.800 saben liter. Lan Pertamax mundhak saka 12.500 dadi 14.500 saben liter. Presiden Joko Widodo ngandhakake pamarintah wis ngupayakake kanthi maksimal kanggo nglindhungi masyarakat saka fluktuasi rega BBM donya. Nanging anggaran subsidi BBM lan kompensasi kanggo taun 2022 mundhak kaping 3 saka 152,5 triliun dadi 502,4 triliun. Angka ing samestine bakal terus nambah. Mula pamarintah mutuske kanggo ngalihake subsidi marang wong miskin lewat sawetara bantuan sosial. Jokowi ngendika, iki minangka pilihan pungkasan pamarintah yakuwi ngalihake subsidi BBM supaya rega sawetara jinis BBM sing wis disubsidi nganti saiki ngalami penyesuaian. Ana 5 panjaluke saka BEM UI sing bakal diajukake marang pamarintah. Panjaluk kapisan yaiku nolak kebijakan pamarintah ngunggahake rega BBM. Dheweke duweni panemu yen kebijakan kasebut duweni pengaruh sing signifikan marang maneka sektor panguripane masyarakat. Panjaluk kepindho BEM UI mbutuhake pamarintah luwih ngendhelake anggaran pendapatan lan belanja negara APBN kanggo ngurangi dampak krisis energi global lan kang ngandhakake masyarakat. Panjaluk kaping 3 nuntut pamarintah kanggo ngrampungke macem-macem masalah struktural babagan distribusi BBM bersubsidi tinimbang ngetrapake kebijakan terabasan tanpa petungan sing ati-ati.
Panjaluk kaping 4 njaluk supaya pamarintah njaga kestabilan rega macem-macem komoditas pangan amarga mundhake rega BBM supaya isih bisa digayuh déning masyarakat. Panjaluk kaping 5 para mahasiswa njaluk pamarintah supaya bisa nyalurake bantuan kanggo fakir miskin kanthi efektif kanthi nindakake macem-macem perbaikan struktur. Jokowi sanjang anggaran subsidi lan kompensasi BBM warsa puniki sampun ningkat kaping 3 lipat. Breaking iNews melaporkan. Mekaten pawarta dinten niki kula ucapken sugeng enjing.